Kayaknya tulangannya kurang lembut ini, Mas. Ini apa, Mas? Mas Brian, sotele kang gawe. Iki dites dino iki ya. Amarga dewa wis mateng. Oke. Ya ora mateng. Ya para sedulur, sugeng enjing songko sinama aku Mas Moreno songko Tamarjo Talents lan Mas Jean Paul. Iki dino iki ning dapur Tamarjo Talents masak-masak meneh para sedulur. Sing seneng video-video masak, ayo podo subscribe, like, lan share video sing digawe karo awake dhewe iki. Para sedulur, aku matur kesuwun karo sedulur-sedulur sing dadi polo sewu sing ning isor iki sing bantu Tamarjo Talents liwat YouTube. Dino iki aku karo Mas Jean Paul bakal masak-masak meneh amarga awake dhewe iki cemutan mengko iki panas mengko udan. Burung bisa dolan-dolan terus dulur. Dadi ne awake dhewe masak-masak terus. Dina iki awake dhewe bakal masak dendeng ragi. Dendeng ragi. Kowe ngerti apa iku dendeng ragi? Nek iki bakal dendeng ragi asli Suriname. Yen dendeng ragi saka Indonesia kepiye daerahmu kaya apa? Ditulis ning komen. Sing kepengin padha ngerti para dulur, ayo tonton video terus. Ya para dulur iki ana ing bumbune ning kene ya. Tak critake bumbune apa? Bawang. Setengah setengah pir iki. Setengah setengah bal. Ora sak bal ya. Brambang separo. Iki ana aji, gula, uyah. Uyah, keri, magi. Magi ya. Loro iki ya. Yang gede karo lagi sing gede ya iki sing gede ya tak sing cilik kae menawa 8 iki loro ya ya iki karo cerone wae laos laos aja lali mongko dideplok karo kaya ngene hot tol lagi iwake laler wis iwake ngene ya enak mantep dipangan ala yo, so iki klepone wis diparuti amarga iki garek pola-ola gampang. Okay. Saiki aduh aku arep nganu ngreji ngresiki bawang. Yo, iki mengko dideplok, Mas. Deplok ning botol. Yo. Iki nek maksude nek deplok ning botol kuwi ora nyiprat ora. Yo, ora cilik to? Iya. Nah, sing liyane rontangan cili. Iya, lan uga kerates. Kerates. Oke. Wes dulur, dina iki awake dhewe kal masak karo geni kayu. Geni kayu iki, geni kayune wis dicepakke, ayo di an, wes dulur. Amarga ana geni. Amarga karo geni. Gas. Susah ini. Oke. Okay. Saiki karo khas boom nek cara Suriname. Iki khas boom. Ya, sedulur, iki bumbu-bumbune dicemplungke ning teplokan. Botol terus mengko dideplok bumbu kabeh dideplok terus padha deplok sampai lembut mengko diolah karo klopo parutan klopo yo aja diumbah yo harus dulur. Apa parutan ora jumba parut iki yo parut aja jumba aja kei banyu iku lengone iwake jumba lengone dinganu biasa lengone karo gede-gede kalau sing cilik-cilik.
kualan tengah tak mati tengah kalian teh. Wes masuk. Kalau yang tadi geni-geni sing wedi. Iki geni sing cilik mergo durung iso dadi. Kosong kan bani. Ya Mas sampel iki ngopo iki saiki? Deplane wis nepek iwa dideplok ning. Iki ngomong apa jeneng? Klopo. Parutan klopo. Enggak. Klopo sing diparut. Iya. Kak bener kesisan. Iki bumbune terus dicampurke, diulek. Iya, diulek. Ulek apa iki? Nyo. Orang nggo nganu sok sing tak angel, mesti lah gue di tangan toh. Oh. Lah itu deploannya kurang lembut itu mas. Oh ya serap apa? Oke diulek. Diulek ngene ya, sedulur. Aku es numbak tanganku meneh. Diulek ngene. Terus nek bar ulek terus dicipi. Dicipi. Rasane kaya apa? Kurang apa? Mampu ya sih nama. Ya sedulur iki wajane wis panas. Kudu dikei lengo seiti wae ya. Ngomong lengo apa? Iki lengo brompit. Gak, lengo minyak. Kira-kira sampai iki, Mas. Saiti wae in siji sendok. Sendok mangan sih tok. Berasa nggak mangan ya nih sendok jangan. Kira-kira siji sendok jangan. Sampai. Iku stok aiku. Amerga tekan iku. Amerga klopone. Eneng anu. Klopone. Ya. Oke. Okay. Sampai. Piye Mas, kowe leng udak. Dajal dicipi, piye rasane? Enak apa, Ra? Mantap. Mantap. Oke. Lah, buleke kok ngono ra wiro to ya. Oke. Motor. Ya, Sir. Maaf ora kuat ngadeg ning kene. Amarga kepole marani aku. Iki saiki dijegori, Sir. Ning jegori ning wajan ya. Yo. Ya blakene lah kowe. Masa ora ketok? Iya. Blak ngono ge. Lah. Ora ketok. Kon mateni aku ya ngene iki. Ya ngono. Ya iki dijegur ngene ya, Sedulur. Waduh, Mas. Wajane kok ireng koyo ngene iki. Wes ora apa-apa. Biasa ngene. Ojo lali, bestel sotil gane Mas Brian. Oh iya, iki sotile sapa Mas? Mas Brian, sotile kang gawe. Iki dites dino iki ya. Amarga aku sing ngintuk, wis tak sadaka tamarijo talent wae. Dino iki sotile Pak Brian dicoba apa-apa ra? Nangis dulu. Hahaha. Di pantai ini geni beribadu lo. Ini maaf sih. Orang yang sok keberanian kena. Ini muruh, gue mati. Jajal tangan tamu jepek. Oke. Iku rak ditutup, Mas. Apa rak? Rak. Genine aja banter-banter engko tak gosong. Thank you.
Warung Jirien alamatnya oneng Honkrebstraat ongko 140 lanu kindweni filial oneng Edibrumastraat ongko 30 loro ningkene dijakani mangan cowo sak warnane kaya dene bami, nasi, sauto, gulai, tahu lontong, sate ayam, sate sapi lan akeh meneh. Lan ing dino weekend dweni menu spesial kaya dene perkat, sambal goreng papat kepo, iwak malam, kulit, iwak pe, uritan, dendeng ragil lan akeh meneh. Seliramu bisa ngebel lan pestel oneng telepon nomor 545-9 oneng Kongresstraat lan 853-9-22 oneng Edibrumastraat. Buka dino Senin temoko dino Jumwa jam 7:30 esok temoko jam 3 sore lan dino Setu lan dino Minggu buka jam 9 esok temoko jam 3 sore. Males masak, yowes ben tuku mangan ning Warung Jirien. Mas dulur, iki suwi ngenteni. Mas Sompol iki wis ngantuk. Jam 1 kliwat iki wis wayahe mangan. Anuke urung mateng. Piye? Suwi banget. Loh, ngetang. Piye, Mas? Wis ngele. Urung. Ini silir. Silir. Gak boleh makan ya aku. Anginnya berakhir ke penae. Ya seluruh kita walek newat amar gawat dinak buasan. Saiki lah sore wes kali ini. Amar gawat wajannya rodok di donke. Mau duur, keduuran titik. Wes. Ya mas, rumah tangi. Setengah mateng sembarangnya sih mentah-mentahan kene lho. Aja garing-garing lho. Nah, mesti ora laos. Gragas arep laos. Lah. Ana sing cilik mandi mau ya. Cilik piye ta? Ana sing sak keluar cilik. Ilang wis sak gede aku. Ya ampun. Kita mau mana ini? Dajjal. Oke sih dek. Sih itu. Wah. Cepet sih. Satus. Iwa ewes mateng. Kelapanya belum. Oke. Okay. Yo rak mateng. Kloso isi nganu. Mentah-mentah aja bro. Suruh nanti belum matang. Tutup mana ya? Ya. Tutup mana ya? Nanti dulu. Nanti mana ya? Ya sedulur, iki dendeng lagi wis matang. Sampai mek arepe gosong ketinggal turu Mas Sompol iki. Mek gosong apa? Wis. Dikongon delok ke dendeng lagi kok ngarepe gosong itu. Ngapus deh, gue tinggal turu. Tinggal obrolan ngaruh kan gitu. Sing tukang aja diomong. Ayo, nah. Baris dulur. Mangan dendeng ragi sing paling mantep. Jos. Yo, dulur. Jos, dulur. Iki dendeng ragi ini wis mateng kang ini. Isegone panas, sembarangnya panas. Iki pingine yo karo segone. Yo. Lha iki wis disolati wis pangan iki. Wis disolati. Ya sedulur iki sing wis diomongke karo Mas Sompol kuwi. Dendeng ragi wis mateng, kucing njaluk dendeng ragi. Wis tak kaki sak blok. Ya sedulur ayo nyipi dendeng ragi gaweane Songko Tamarindo Talents mesti mantep. Iki wae. Iki wak sapi para sedulur sing diarani kuhel beef steak. Nek tuku ning selakare ya ning bakul iwak kudu diprek mesti paku dhisik bolongi ora dipaku paku pasti ayo nyipi. Mantep ya. Mantep tenan ora garing enak ya mas. Itu pangan karo nasi waras dulu kok putih. Hmm.
mantep beneran. Ini wangi nih. Ini wangi gede-gede. Ini gede wangi ini. Kon ngerajangi sing kon ngene iki ora gelem ngono. Buane blot-blot ning ngene iki. Iki iwake nang ngerajang kudu gedhe, dadine ora garing. Ora garing pas ya. Karon yo. Kakong ngene. Pangane. Ada nih lagi. Dulur tak warai nak gawe dendeng ragi. Iwak iki nek ngrajang nek ngetokne aja cilik-cilik. Nek cilik-cilik iwake garing terus ora enak. Ya mergo iki. Sing ngadang kuwi njak ngene. Ngene. Yo. Nak sing nek geni aja suwe-suwe amarga ya bumbune di taring bumbune di guys dulur awake dhewe iki arepe nutupi video iki aku lan Mas Sampol yo matur suwun bisa nonton video iki terus teko sak tutupi iki aja lali foto subscribe video di like lan di share supaya kabeh wong Jawa sak jagat bisa ngerti Tamarijo Talent siki saka Suriname. Kanggo bolo sewu Tamarijo Talent aku matur suwun maneh bisa bantu terus lan awake dhewe yo matur suwun lan bisa petok in liyo video ono ing dapur Tamarijo Talent. Matur suwun sampai jumpa.